Berjumpa lagi bersama saya Wong Gandeng Sak Dunyo, dan kita sekarang di Ngaltoko ketemu dengan ini artis papan atas. Ini Pelet. Atas sekali. Ini Pelet ya. Salam kenal. Salam kenal. Iki sak ide sih gak ketemu iki. Sik tak lapane keringetku ben aja kumut-kumut, Mas. Ora masalah, mbok ulapi keringetmu yo ora dadi sarani. Ya toh, meneng. Ora iso dadi sarini yo padha wae kaya Nini Pelet. Halo, assalamualaikum Mbak, salam kenal. Nah, kasani babune polawin dancu iki rasane. Anu marang grogi enek ngomong ini dadak muni. Astagfirullahaladzim. Apa iki? Salam kenal. Salam Kendal. Babune polawi, aja mondar-mandir weng anu ngilangi pemandangan, ngelek-ngelek pemandangan. Siap. Nggih. Gancuk tahno. Anu salam kenal. Namaku Nini Pelet Ponorogo, Mbak. Wis. Nini Pelet iku Facebook-e Nini Pelet. Ibuke Grandong. Anu anak buahe sapa Mak Lampir. Anak buah Mak Lampir Nini Pelet. Terus piye iki? Nini Pelet sampai ket biyen mosok sampai saiki gak waras-waras Nini Pelete. Aku wis tau mlebu rumah sakit jiwa, Mas. Iki sarane wis edan kuis nemen, tadine rumah sakit jiwa Hongkong wis ra nampa. Lah wong gedonge lho tak mbrokne lho. Lho, ngoweri ya. Tawut-tawut lho. Heeh. Dadine iki cara anune saking nemene edan ku rumah sakit jiwa Hongkong wis ora nampa. Ora nampa ya. Apa meneh rumah sakit edan Indonesia? Lah iki aku saiki ning kene iki, guys. Tatane nyeluk guys rada gaul. Heeh. Slebau. Masuk Pak Eko. Semangat lah, semangat. Lek ngulek ayo, ditek-tek nek teko ngepok lah. Iki selalu duwe pesan-pesan yang luar biasa ya. Iki kangge mbake-mbake kuwi sing ora ndek duit. Lek iso diakake lek utang. Lah, bar ngono sing mbok utangi duit iki blokiren. Ngilang cara anune iki. Ibarat wong ndek utang iki padha karo mantan gampang dilalek nih. Wah. Ya, bener ora? Yo, gaspol masuk, lanjut. Dia utang iki padha karo nglalekne mantan. Kuwi penak kuwi prinsip ngene iki. Heeh. Nah, lek iso sing sebagian nek dia utang iki diakei, apa meneh kae dia utang ning Mbak Prati ngono kae. Meneng ah, iki Prati dendelok iki. Iki Prati rentener terbesar kae lek iso diutangi. Lah, bar ngono ditinggal mati. Lah, modar wae ti Prati wae saiki ngrungokno aku ning kene iki. Lah lek wani, ayo aku ndek utang sampean akeh tak tinggal mati lek wani ngudalo kuburanku lek ora pengen tak kerowok gulumu ti Prati. Aja guyu, Ndro. Jangkrik. Lah iki saiki Prati. Yeah. Lah kae dek kapan iki Mbak Pola kan Mbak Puji Ponorogo kae kan ninggal, Mas. Sing Puji Ponorogo. Ah ya. Sing jantung lho, Cek. Lah sing Mbak Polane dan dancuk polahe ngomong ngene. Nih, upamane iki lek awakmu sing mati nih, kan kok tak ama anu HP kae kan bek duit to, Mas. Oleh 16 juta lebih weh. Lah iki lek sing mati awakmu nih, HP iki duit iki bek jarene no. Matamu lek ngene dan aku mati aku no. Jarene bok iki lho, Mas. Iki lho. Iya, iya, bok. Jarene bok lek aku sing mati. Lah lek sampe aku kelakon mati lek ora dikai sajen duren delokan wae tak cekel duren ngono-ngono. Sajen duren. Guys, sajen duren. Lah kok pamane lek aku mati yo. Ya tapi muga-muga panjang umur iku umpama yo kur ngomong etok-etok. Panjang umur awakmu. Amin, Mas. Dusone akeh. Lah iki umure 200. Ya jerane lek 200 sikil wis tak seret, Bro. Oh, 200 ah. Marung nu teleke mbok pangan, teleke mbok pangan dhewe. Mari ngono ana bocah antri bingung arep mangan apa. Lah aku kan wis mati, tak bisi kupinge. Enake mangan apa ngadeg nang artokone polan. Tak bisi lho kupinge. Soto, soto. Lah akhire kan luaris. Bingung nah, mangan apa? Bakso, bakso tak bisi kupinge akhire entak lho. Tak ngono yo. Lah polan ngitung dhuwit tak juwung ngomburi ndi sajian kuduran lah. Tetep ya sajene panggah duren ya. Pokoke iki kangge Mbak Pola semangat. Tadungane laris manis. Kangge Prati? Nggih. Wis tambah sugih lho. Prati dadi rentenir kan aku wis gentayangan, bukune tak resik kabeh. Bukune tak
tak hapus kabeh bukune gede sing wong utang-utangi prati tangi turu ngecek buku kene gede lho. Kok kosong? Ilang lan kabeh tak hapus kabeh. Lho kok ilang kabeh tulisane? Oh tapi sampean wis gak ngambah lemah ya? Wis, ora anu. Wis pokoke iki gentayangan nek ku mlaku, Mas. Jadi nih catatane ilang kabeh. Sing tak incer, sing tak incer ya pola. Prati ya iki andalane bolaku loro iki. Oh, andalane. Pokoknya gak ngekei sajen duren, titenono. Tak jenggung mbere tahu-tahu lemarine lho. Lah nek gone Prati, utang era tak sahur, bukune tak hapus. Siap. Terus mana ya? Wes, cukup ya. Dani kira-kira iki tambah waras apa tambah banter kira-kira? Iki anu Mas, terus terang iki dek kapan iki rumah sakit jiwa Hongkong ini nelpon majikan gua. Iki nanti kok pasiennya ilang nih? Hati-hati harus pembantumu. Jare nih nek. Pokoknya lagi ngomong, anak berita semua agama Kristen berkuasa membantu. Yo iki. Ya iki nek majikan diperkosa karo pembantu iki. Pak njaluk pijet Mas critane. Terus sak bentu Arturi njaluk pijet ce. Terus. Lah pijet iki murek ngono kae lah katoke rada diplorotne beh rasane Mas jan kurang sithik meh terjadi pemerkosaan terhadap majikan. Tapi aku ki nyebut Mas astagfirullahaladzim. Tapi rasane ki gak sido berarti. Rasane mengkat-mengkat, Bro. Ngono ya. Tapi aku istighfar terus astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim tapi suara terjadi pemerkosaan. Aman wisan. Aman ya. Ayo Ti Prati muncullah delok iki lho videoku. Nah, mantap. Rinio pokoknya ya. Mantap. Ini iki Mas Andro ning kene. Ini squad-squad lama ini. Tapi mantap ya. Wis ya. Ya wis ngono. Assalamualaikum. Salam dari Ponorogo. Nini Pelet. Nini Pelet. Oke, teman-teman semuanya, luar biasa ya. Ini untuk area wilayah Ngadauko, Kowloon B. Berhati-hatilah karena di sini ada Nini Pelet. Nini Pelet ini baik hati, bisa memanjangkan umur Anda sampai 200 tahun. Jadi kalau kalian punya penyakit Mas apapun, silakan ke sini. Punya penyakit Ayan, punya penyakit penyakit Ayan, punya penyakit ambeien, punya penyakit apa, kolesterol, stroke, silakan. Ini ada Nini Pelet yang mampu menyembuhkan. Ya Allah. Menyembuhkan penyakit-penyakit tersebut. Jadi tetap ya main di sini ya di Kowloon B, Ngadauko. Ini warungnya Mbak Pola. Jadi buat teman-teman semuanya saya himbau jangan terlalu dekat karena bisanya ini akan membuat Anda teracuni. Teracuni dan menggelepar-gelepar. Akan ketularan gila karena ini rumah sakit jiwa Hongkong sudah sangat tidak bisa menampung seperti itu. Iki lo. Oke. Ketemu Mas. Keep stay tune my YouTube channel. Sehat selalu semuanya. Amin. Bye. Bye. Bye.